kesenian apa itu, Truk? Iki lodruk utawa remong. Oh, remong. Heeh. Dadi iki lho sing dingendikake sore mau wayang kuwi iki keseniane dudu teke wong Jawa Tengah tok, dudu teke wong Jawa Barat tok, ning secara keseluruhan wayang kulit duweke wong sak Indonesia. Ngono ya, Truk? Ya. Mula awake dhewe berusaha untuk mencampurkan budaya-budaya di seluruh Indonesia. Kapinujon sindene awake dhewe iki bertalenta, duweni kelebihan masing-masing, duweni keluwihan dhewe-dhewe. Ngene ya, Truk? Ya. Butuhe nggon klasik, burine nggon klasik. Mbak apa kuwi jenenge Okwa iki nggon jogete karo genduk Mayang Anjarsari. Ora mung joget para suarane ya becik. Sing bagian mangane Retno Congpe. Ora. Iki minangka benteng kokohe sinden duwe Jalaras Indonesia. Lah, nggih ayu-ayu Wanda. Nggih ayu-ayu. Ayo. Dadi iki sing diarani ramuan-ramuan sing kudu ditonjolke. Merga sing diarani budaya kuwi lentur, wayang kuwi dileboni apa bae bisa. Oh, ngono ya, Truk? Ya. Mau sore dileboni ketomerakan ya masuk. Kei ludrukan ya masuk. Dikei lelagon-lelagon sing masa kini ya bisa. Oh, iya. Para sore mau Jawa Baratan ya, Truk? Jawa Baratan. Nuwun sewu ora kok jeneng awake dhewe pamer ora. Pentase awake dhewe ora mung trima ning Jawa Tengah tok. Malah kepara nek diperseni sing paling sering kuwi ya ning Jawa Timur. Kepara tekan Banyuwangi, ngulon ya tekan Jakarta, tekan Sumatera, ngetan Kalimantan. Dadi awake dhewe ora ketang mbuh piye wujute saune-une kebudayaane awake dhewe sing beraneka ragam kuwi iso diwadahi karo kanca-kanca duwe Jalaras Indonesia. Ngene ya, Truk? Heeh. Sesuk Cik Bablas nyang Bojonegoro. Wah. Wae nyuwun pendungane awake dhewe sak kanca pinaringan bagas waras sehat slamet nggone ngurungkepi marang budaya utamane wayang kulit. Wong nyatane ora mung wong Indonesia sing ngakoni klebu wong luar negeri lumantar UNESCO mengakui bahwasannya wayang kulit adalah karya agung budaya bangsa. Oh, ngono. Ya. Mau cara Jawa Baratan sore mau wis. Heeh. Mau cara Jawa Timuran. Heeh. Mau apa jenenge kuwi tayub cara mbluronan ya wis ditokke. Heeh. Cara mbluronan. Ah, yo saurunge Cak Yuda karo Cak Komet. Awake dhewe yo nggawa gamelan Bali, Truk. Gamelan Bali. Heeh. Cara Pulau Dewata. Wow, cara Bali iso. Insyaallah iso. Lagune Banyuwangenan, balungane cara Pulau Bali. Oh iya, heeh. Lagune apa? Lara Sesigar sing nembang. Aku njaluk suarane sing sore mau urung nembang ya kuwi Mbak Wiwi Irnawati kelawan Mbak Retno Congpe. Nah, coba. Ditambahi kelawan Bu Dwi Kurniawati. Oh iya, telu. Ya. Dipamerne, Co. Karya iki kudu dipamerke. Ngono. Heeh. Mau aku ya jagongan karo Pak Joko Marsila. Iki panggunge kula gekne 12 musuh 12 tak kira lek jembar Mas Kangko jebule bareng gamelane jenengan diunggahne panggung kok ya kebak. Lah iya. Pancen awake dhewe ukurane panggung ki ora umum, ora lumrah dalang liyane ya, Truk. Lah iya, heeh. Tambah gamelan Bali urung bedhug dobel. Ya heeh. Ya heeh. Coba diaturke yo. Cara Banyuwangenan lagune ning balungane cara Pulau Dewata. Cara Bali. Heeh. Diaturi jumeneng. Diaturi jumeneng. Sebuah karya iki perlu dipamerke, Truk. Oh, ngono. Ya. Sakala mangsa urung dinduweni karo nuwun sewu dalang-dalang liyane. Awake dhewe nek kaya dalang-dalang Solo klasik kaya ngono ae ya cara
anu ki banjir ki kentir terus. Oh iya. Ya kudu golek letupan-letupan baru sing beda karo kanca-kanca seniman dalang sing ana ing Surakarta. Nek wayahe gara-gara dadak sang saya dalu waras. Wah, wis awake dhewe malah ditinggal lunga. Ha iya. Ora ngono tinggal lunga kok. Ya. Coba diaturke lagu cara banyu mangenan lara sesigar. Yuk, gamelan bali ditabuh, Cok. Nah, yuk para kanca dados. Rasane sewu
lara ati janjine riko nyulayani tuwa dadi keseng arep kenangan wis kadung ati loro sisikan halah nakut riko lara ati janjine riko nyulayani ruha gadi kising arep kenalan wis kadung ati lara sasikan sapa wonge sing katru-kantru lara siji rasane sewu kelangale ring triji kiwa kembyang mawar digawa wong liya Monggo Cak Yuda nek pancen ana sing kurang pas, ana sing kurang bener supaya luwih becik, luwih apik garapane kanca-kanca, monggo dipun saruwe Cak Yuda. Wah, sasat ngantos kula menika badhe ngomong menika namung kandhek wontening sak mandhapipun jangga. Oh, Mboten ngoten. saged muni menapa-menapa namung gumbun setahun jembleng serendeng awit mirsani kridane para kanca Dwija Laras ingkang luar biasa saestu. Hebat, Pak, hebat. Kula niki sempat minder ing atase mung kula kalih Mas Kumet menika ibarat seniman tradisi ateges mboten pernah wonten ing bangku pamulangan, tidak pernah belajar dunia seni tapi kumpul dengan para sarjana-sarjana seni yang hebat luar biasa. Ngoten. Kaya dene kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu saking hebatipun para kanca punika mung aku karo kowe iki kan seniman otodidak to Mas ya to. ya awake dhewe gur nunut Oke, lah nek Mas Anom Dwija Kangko paling tidak beliau studi belajarnya tentang dunia seni diisi Surakarta Pedalangan. sampai S2. Nah. Kanca-kanca kabeh iki S2, waranggono iki S2. S2. Lah awake dhewe mung seniman otodidak iso sepanggung dengan Mas Anom Dwija Kangko dan Dwija Laras itu sebuah kehormatan untuk saya dan Mas Komet, Mas Kangko. Wah, mula kanca-kanca tepuk tangan buat Cak Do karo Cak Komet. Wah, hebat tenan. Lho, udane sampean pas sing kula tepuki kok malah malah kula kagum sampean Boten ngeten lho, nuwun sewu. Pripun, Bukan pripun? jaminan Cak Do. Bukan jaminan ketika kita itu studi wonten isi wonten SMKI iso laku di masyarakat, bukan jaminan. Oh. Tergantung kreativitas kita masing-masing. Ketrimane wong urip niku dhewe-dhewe, ngeten. Wah, nek kula ya wis ora maido nek Dwija Laras niku bab kreativitas. Wah, sudah tidak diragukan lagi. Ya toh, secara akademis menguasai, secara hukum panggung bagaimana melayani masyarakat supaya masyarakat ben seneng, secara manajemen konsumen ben bisa menerima pun paham. Oh, ngaten. Panjenengan luar biasa ya toh Mas Komet. Lah iringan lho mulai saka Jawa sisih timur, Banyuwangi, Jawa Pol sisih kulon tanah Pasundan, Jawa malah Barat. Keporo saka Pulau Dewata, Bali dikuasai kabeh lho Pak. Ini sudah tidak Jawa tapi ini sudah Nusantara berarti Pak. Alah gumun tenan aku karo kanca-kanca. Gumun tenan. Kowe gumun Mas? Kae. Lah Iki Iso gawe. dilongkas nak tampil ning daerah Tuku. biasa. Kok daerah Tuku kok biasa maksudmu? Bali lho, Mas. Bali iki daerah Tuku to, Mas. Kok iso Bali daerah Tuku? Mau kemana beli? Kira-kira beli ya Tuku to, Mas. Beli. Loh, maksudnya beli ki emas. Beli ki emas. Ya ora nerno ya iso tuku emas, ya iso tuku teh, tuku apa ya karek sing tuku lah. Beli enggak karepku sebutan beli. Di Bali itu kalau di Jawa emas, kalau di Bali itu beli. Ngono, beli. Beli komet, beli komet. Ora beli ngono lho. Ora. Beli. BLI. Beli.
Hebat kanca-kanca iki ya to Mas. Tur semangate warga masyarakat tasih wungon kados ngaten Cak. Wong nggih niki gara-gara mawon tasik semangat tasik kathah sinenggani. Kala wau kula wonten wingking niku pun wawan pangandikan catur netra kalian panjenengane Pak Joko Marsila malah pun kepranan penggalihe rencana tahun ngajeng badhe nanggap reok niku. Wae dhewe to. Awan bengi legi panjenengan. Wah. Kula didongakne masyarakat mriki sugih kabeh. Amin. Amin. Domene penting sugih timbang pinter sugih ya men. Sugih sing penting niku sugih. Mila niki wau Pak Joko ngersake lelagon malih. Apa Cak men? Anu bokong semek apa ta Mas? Ora. Panjenengane menika salah satunggaling budayawan, tokoh seniman malah kepara wonten ing Kabupaten Boyolali, wakil ketua Dewan Kesenian menika panjenengane Pak Joko Marsila. Pas. Milalikun piyayine budaya ajur ajar ibarate nek kaku iso dadi pikulan nek lemes iso dadi tali. Sing adoh padha mangklung, sing cedhak padha mentiyung. Hormat kabeh kalih panjenengane. Nah, dados ngoten Pak. Dadi nek kaku saged dadi pikulan nek lemes jamoni. Niku kok lemes jamoni. Lemes iso dadi tali iki ateges murakapi kagem sesama. Ngono lho. Gubet ya. Bisa dadi pangayomane para kanca-kanca seniman seniwati yang ada di Boyolali. Talentane seniman-seniman Boyolali, seniwati Boyolali iki juga luar biasa tak do. Nggih. Dalange yo apik-apik becik-becik. Nggih. Penyanyine yo hebat-hebat. Nggih. Mula penjenengane Pak Joko Marsila siap untuk sebagai bapaknya para seniman seniwati yang ada di Boyolali. Klebu Mas sapa jenenge? Agus Plompong, Mas Plompong, Anto. Agus Plompong, seniman Terima kasih. ketoprak. Nggih. Niku Mas Pintor. Mas Pintor ya? Wonten. Wonten. Kathah mriki, wonten. Lah menika mbuh nek dimalu nggih. Pokoke enten lah pokoke Ah, nggih. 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 Kala wau Pak Joko Marsila ngersakaken tayub Oh, tayo. ingkang dipun kersakaken Mbak Mbak Eni Eni. kalian lho. Sapa? Anu, keng Anake. ibu. Oh, anak karo mbok. Nggih. Mbak Eni kalih ibunipun. Lho, piye to Mas? Mbak ini kalih putranipun. Niki puterane. Tuwek endi to? Tuwek endi? Tuwek iki. Diaturi jumeneng nggih Mas Nggih, Kakak nggih, nggih kersane monggo, ngaturaken lelagon mangke. Sik gadis lho iki. Ayo Mbak Eni karo Mbak Mayang. Mak brebet kok rupane padha Nggih. Anak kandung ya Bu ya? Senes. Di luar kandung. Nggih kandung lah. Kandung. nggih. Nggih. Iki karo bapak sing endi to? Karo bapak sing. Karo mondol. Bahaya kok miru. Lho. Mangga. Kok dek iki jare mondol, jare Om Jolang ki pakku sing ndi leh yo yo. Ya perpaduan. Perpaduan. Lah ki anu sing mbok senengi sing ndi? Ibu seneng karo sapa? Kowe iki lho karo Elek kabeh lho kuwi sing digaduhi. kon milih Pak kok ya angel. Nggih, niki wau anu Mbak Eni, Pak Joko Marsila ngersakaken panjenengan kalian genduk mayang nika katuran tetembangan. Sih. Menapa mangga nderek? Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Wah, tak kok. Dalem Wis 10-8. request to Bang Ipuli to. Lagi metu suarane. 10-8 metake ning Gubuk Asmara ngono to karepe iki. 10-8 ya ora apa-apa karo Ya ora kanca apa-apa. Nggih panut kok kula. 10-8 ora apa-apa karo kanca dhewe. Kaya paham, Mas. Lah Kok ya malah nyang-nyangan 10-8 piye to? 10-8 iki tembang. oh tembang tak kira tuku 10 leh 8. Mbahmu. Oh bar Nah, 10. iki kejadian langka lho Cak Do. Nggih. Yang atase anak karo mboke iso sepanggung mongko nek Mbak Eni lak sapukawate cakrane ngratembang. Walah ya. Nek Mayang kuwi sapukawate duwe Jolaras Indonesia. Nggih. Iki kan wujudake perpaduan sing nyatune Perpaduan. sapa? Sing menyatukan sapa? Ya Pak Joko. Joko Marsila. Pancen Bapak Komet duwe rombongan dhewe, Yudon Nggih. duwe rombongan dhewe. Nggih. Sing menyatukan sapa? Pak Joko. Joko Marsila. Nggih. Mas Kangko duwe rombongan dhewe, Mbak Dwi Kurniawati duwe rombongan dhewe. Sing menyatukan sapa? Gusti Allah. Ya naib. Nggih. Ayo Mbak Mayang dibawani apa ora? Dibawani sikik. Sikik no. Ing antarane anake karo mboke iki suarane banter endi? Lah Apik iki ngono. dites iki. Dites. Aja nganti kalah kowe karo mbokmu. Kowe iki sapu kawate kene, mbokmu ki sapu gerange. Ayo bangkah menang kene no Mas.
Kene Kok jelas iso- wis ngabas. Lah kene ngendok iso- piro wis? Kok ngendok to? Yo dites Mana? ta. Ayo Ya. coba. Wis nduk. Nyingkar Mana moci. Alah. Nyingkar nyingkur Dat gandang tur yo gandem napase landung. Kalau diceluk kancamu lho. Ora ke apresiasi ngono lho. Apresiasi kok maksudnya. dhewe. apresiasi apa ngece we Mbok ngejak kancane. Ayo ketimbake, ayo Mbak. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Halah. Gae-gae. Cak Komet, Dalam cara dibiji anake biji pira, mboke bijine pira? Kalau mayang menurut pendapat saya kalau aku sih yes. Ini yes. Hah? Aku sih yes. Oh nek iki gak iso yes, Mas. Tapi Lah ya. piye Piyok. Enggak maksudnya yes itu bagus ngono Oh lho. bagus to. Nek umpama 1 sampai 100 75. Hebat berarti. Aku piro, Mas? 76. Kok bisa sih? Kaya rokok. suwitik men Menang sampean. Kaya rokok to met 76. Oh, kayak udut dom. Sampean sing biasa ngono lho, kemak iki jadi ketunggon anak anu barang kok iso modele. Piye lho lah aku ya asline ngene iki kok Lho kon piye? Ya Allah. Aku ya lah, Ya gak izin. apa meneh aku bengi iki ketemu mantanku. Sapa? Iki enek eneh kok tibake ya Allah mantan konco maksudnya. Iki mantan sampean? Dek ben iki tau sak rombongan ngono Wah, lho. berarti mbokmu iki iki barang nglumpukne wong Iya. elek. Ya sing enong barang kae. Termasuk metune sik dhewe kok. Koncoku kabeh. Heeh. Ganti kowe nduk mayang, ganti sampean. lingsem yen Wah, hebat suarane. Nek kula nuwun sewu Mas Kangko. Piye tak Nek Dok? kula nyawang Mas Kumet niki lho nuwun sewu. Walaupun Mas Kumet ngados ngeten nggih. Kula niku ngarani kok awet enom ngono lho iki Mat iki. Modelmu awet enom lho. awet nom Mas Awet aku nom. iki usia wis 40 ke atas iki Iya. mulai dirawat awake dhewe. Mangan apa-apa dipilih, dirawat diopeni sapa meneh sing ngopeni awake dhewe ya to. Mulane kita awet. Awet jaga kesehatan ngoten lho Pak Kakak. Mobilmu barang ke yo saiki yo jek awet ngono lho, kita awet lho. Padahal kan mobil kawak lho kae. Kayak dirawat Mas. Oh dirawat terus Mas yo kawak nek nak dirawat yo openi sing apik wong aku yo metu jarang tak tumpaki. Numpaki sing sijine. Wow. Tapi awet tenan lho, Mas. Bojomu ya awet enom. Awet perawatan kok. Kayak yo arang tak tumpaki aku nak butuh numpaki yo tak. Piye. Tapi awet Konangan tenan. saiki konangan. Awet tenan lho. Iki wajahe kaya wajah 20 tahun. Heeh, 20 tahun. Awake 35 tahun Heeh, awake. 35 tahun. Sikile lho sawangan. Nyapa? pira-pira kuwi Pokoke 95 lah kabeh. Wong arep ngomong tuwek. Kali-kali bintang tamu seragamnya SMP no apik. Bani sampean. Mbak, luru. Lelampahan Melayu kok. Jam terbang wis beda. Jam terbang. Ya ta. Iki karek bae terakhir, iki bareng nggih Mas nggih. Bareng. Bareng bae terakhir bareng. Bareng. Bareng Kang sing api sing kompak wong sak omah kok. Bae terakhir iku bareng. Bareng. Aja nek sing celiring lho, Ora. kudu bareng. Suara satu cara dua. Iya, lah kowe? Aku suara Kirek. kok mesti lho kok. Ya. Ya diitungi no ben bareng. Ya hitungan Mat. Sak sepiro nadane. terus Terus. Sik dihitungi dulu. Ayo. Saya alon-alon to. Ambil suara sik. Terus. piye kok gak laras iki lho terus Terus. Lho, Iya ya, terus. Kowe rasa melok. Terus. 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 terus 1 2 3.
Ayo, ayo. Ayo. Ji loro telu. Tresno tulus nadyanengku bekas Kompak. Bekas maron nyarengi dahare ku medal. Ya. Yuk. Monggo buka saking bunang melih, Tayub. 10.8 apa? 10.8 mandape ke bekas merah. Nggih manut kok. Oke, nggih. Nggih. 10.8. Ya 10.8 sik tiba niku bekas mara gen ketok asli bluronan. Nah, ya. Ya, iki slepek sik to iki? Nggih, serep. Nah, Oh, ya. iki adikmu kon dodo adikmu. Boleh. Sisane. Ah, iya, Ti. Sisan. Oh, dodo sithik. Le. Ini. Alah. Lele, anak dalan kok. Nah, kok iso. Ayo. Kuwi malah anu to kuwi ngefane malah karo aku kok anak. Fan lah nggih, fan berat Pak Kangkol. Iya. Lho, Lho bocah ning ndi? Tak dusi sik ini lho bocah. Ya, iki wis barang Iya, pindho. Ya modele kaya bocah rong adus. Wis pindho. Wis rai modele ngono. Cilik yo ngene iki ijo ngece nek segede. Oh, wis lah ya. Gede bagus sih, kayak Buandeng modal ngene bagus. kok. Saumah. Ya le, totale. Hele, Ya muga-muga. calon dalang gibat bluro iki ya. Muga-muga. Isuk bakale saingane jolondot. Lah iki gede pra ya jolondet wis tuwek to, Papa. Jolondot ki tuweke larisine wis tuwek kok. Ya. Wangkahan rumbar lindu bumi ganjang-ganjing kumalu tukati kundur katok omo bengkang jaloniti lalu membak banyune kumambang Isi Purwodadi. Ulang windu Bathara arsa nglebur bumi. Oh. Umbangi le. Kan kawar nguring sukma. Ilmu moyeng ayo ing asukwi.
Gubuk asmara menyuron. Iki lho, cakala mangsa wong ora krasa. Nggih. Cak Yuda. Nggih, Mas. Iki mau lek 10:08 kuwi nek larase slendruk 6. Nggih. Mongko gubuk asmara kuwi lek slendruk 9. 9. Ning kanca-kanca kecerdasane luar biasa. Iki Wah. mau ora nganggo slendruk 9, ning yo tetep nganggo slendruk 6. Hebat. Kreativitasé kanca-kanca niku memang tanpa batas. Nggih, mongko lek dilebone ning nyongo mesti rasane ra penak. Rasane kirang, Pak. Nggih, Jadi nggih. wong niku kan nggih perlu nges, perlu semu to, Pak. Nggih. Wah, kanca-kanca hebat tenan kok. Niki lho sing angel digoleki grup-grup liyane niku nggih ngaten niki. Pancing nggih tolok ukur kok kanca-kanca niki. Tolok ukur wis pokoke ya Mas Kumet ya. Nggih.
Apa aku ngoceki tok? Tolak ukur Tolak kanca-kanca. ukur, betul. Wah, wah. Mulane ya ora mokal. Nggih. Sekali garapan Bijo Laras ki metu ana ing YouTube. Grup-grup liya mengikuti. Mengekor. Nggih to, Mas? Nggih. Sekali garapan metu, segone ya melu metu. Dadi panitia ki pancen tanggung jawab temenan. Tanggung jawab. Wah, wah. Aja nganti awake dhewe sak kanca kuwi adoh sampean saka Ngawi, saka Bojonegoro. Ki ning kene nganti keluwen, jangan sampai. Lah, Jangan sampai sepisan malih matur nuwun Pak Joko Marsilo, kanca-kanca panitia. Wah, jan kaya diuja Mas modele no. Lah daharan niki dereng telas medal niki. Niki dereng telas medal niki. Lah kaya diuja ya Mas Kumet ya. Lah ngomong to sing rada akeh ngono lho. Gak, Piye ngono. Aku- Pancen Pak Jokowi piye ngono lho. ora aku nek ngene iki ngene iki. Marai anu BSKP kecilian udah mondol dino. Mboten nggih, padahal pasti mengko kono. Untunge iki Kok klambi. gangkone kok pas to biasane kelodol lho. Biasane gurune ngene ya. Iki ora kok. Ning panjenengan sekalian ki nuwun sewu dagelan yang profesional. Alah. Ora kok ngelem aku Cak Do. Ketika dagelan kuwi ora tau gathuk, digathukne iso dadi kuwi nek ora profesional ora iso. Wong nggih. Nggih to? Nggih no. Tur gandeng nggih pancen durung enek pasangan tadi. Wah, Pak iki. Ning profesional tetep ngono. Ayo garap campur sari ini ya. Presiden kan wis sigen awakmu to nembang. Ah. Ya. Lho, karo sapa Milio? Wis Milio. piye Mas aku? Ana sing durung ki ana. Si Wanda dereng. Ova, Wanda. Ova ya urung. Wanda sik ya. Wanda monggo. nggih. Nah, ki sing jek gadis mung karek loro. Sinten, Siji sinten? Ova, loro Wanda. Wah, anak kula sing dene jenengan kale merem ngono. Los kula. Wis jelas ora keliru. Mesti apike. Ya mbuh. Lho, ya wis mesti apik saking ayu-ayune ngono. Ayo Wan, ayo Wan. Wan, sik, Wanda, sik. Wanda. Ayo disupati musik Mas. Ayo. Iringe Mas. Sepati, monggo. Alah, Keri-keri. Para hadirin sekalian, mari kita saksikan bersama. Wah, kayak bioskop. Sing profesional ora mung lawake tok. Nek atase musik karo pengrawit kok rumah saku iso profesional. Nggih. Monggo ketemu lagi bengi iki. Hebat, Ing atase hebat, kene hebat. buka spot kok sing balung do bingung. Dadi Mas, sampean ki kok iso. Loh, kuwi cara anu bener kuwi. Dadi melu suguh gupuh. Ora kok iso Mbak Wanda. Nggih, Pak Dereng Yudo. ngantuk, nggih? Alhamdulillah dereng. Aja mau jodone lho, Mas. GR masih karo jodone trowelu. Ah, angen-angenmu ngerti aku. Ora kok iso. Jadi kok pacokne aku. Lah, Mbak Wanda ki presiden saka Ngawi. Ngawi to? Iya. Nggih. Ngawine pundi? Sami ngawine lho. Padha ngawine lho, Mas. Padha ngawine. Sampeyan ndi, Mas? Rasa teko, rasa teko. Sampean badhe nembang menapa? Duet Duet napa nih? Katresnan Sejati. Cocok. Kale Kowe kuwi lho sing duet karo kowe kok. Cocok. Iki lho, kowe padha krungu? Cocok. Ah isomu kuwi aja. Saking tresnane kanca-kanca Dwija Laras kalian warga masyarakat butuh utamane para kadang-kadang panitia Nggih. di bawah kepemimpinan beliau Pak Joko Marsilo saking tresnane diaturi tembang katresnan sejati. Cocok iki. Iso hebat. iki uga dipantau karo penggemar berat. Cak Do. Nggih. Mriko Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri monitor. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Lah menika. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Kula penggemar saking Medion Pak, nyuwunaken Jula Juli, Cak Yudo ingkang ngaturaken saking Mas Yogi Bagong. Alah. Melu-melu Mas. Melu-melu. Nek kancane golek duit kok melu-melu. Aha. Uga menika ugi tasih kathah ingkang monitor. Nggih. Nggih, Mas Ngadinu Jakarta, Mbah Nuwun. Kanca-kanca BMC, terima kasih.
Kanca-kanca Semar masih Semar. menunggu nggih. Nggih, Peda. Pecinta seni Boyolali. Nah, ayo coba katresnan sejati coba. Oke. Gamelan plus musik, yo musiknya Siap. Indonesia. Para hadirin sekalian. Rembulan wayah Mas Budi, ketua panitia. Nggih. Nggih, sane nderek Apa? atur Panglipur. lelagon nggih. Oh ngono, badhe nyumbang lelagon, Cak. Nggih, Mas Budi niki. Nggih. Nggih, leres Pak nggih, Mas Budi nggih. Nggih, Pak. Minggah wonten panggung, monggo Nggih, katuraken monggo. tempat. Wong tasih wonten wekdal dasare nggih intermezzo. Anu, mboten Mas. Mriki mawon. Oh, nggih. Oh, ngoten. Mriki mawon Mas. Lah niki ngersake napa niki? Lagune Pak. napa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Wah, wah, Oh, nggih, iya, nggih, iya. nggih. Monggo. Nggih. Kangge tombo kesel para panitia nggih Cak Do, Cak Met. Nggih. Anjen panitia wit sore lek wah jan Lah, kaya sikatan nyamber Malang. Lah. Nggone kepengin kesuksesan pada malam hari ini. Lah. Alhamdulillah Oke, oke, diparingi ginanjar terang ora udan. Wah, jan sinomane tak akone tak. Seragam kaya nih, wong Mas. jelo rebutan kaya menjangan mati. Walalah jan hebat tenan. Ya apa? Piye peladene kene cepet-cepet. Nggih, hebat pokoke pun sae pun. Saya napa saya? Saya. Sinten kang kepareng jumeneng? Anu no, sapa jenenge Okvalica. Fa. Bagianmu. Nggih, Nduk Okvalika iki enek sing titip salam kanggo Nggih, Nduk. saking Jakarta niku Sukri. Utuh. Mboten. Sugri iki penggemare Angel Mania kae. Nek Okva ki entuk salam kanggo Pak Eko Mugiono wonten ing Cikarang. Pak Eko Mugiono ini ra. Niki Ora. ora kira puas. Lah. Heeh, domonge ya. Lah kenal ta Cak Dok wong tau ditanggap. Nggih, ta Pak Eko Mugiono kok Ngendi kowe omahe? anu to nek mboten salah pundi to Mas niku riyen. Asline Bojonegoro. Bojonegoro tapi Ning lenggahe wonten ing Cikarang. Cikarang. Bos SDB. SDB. Tau ditangkap lali. Lah nggih. Nalika jaman pandemi ki sapa sing ngopeni? Pak Eko Mugiono. Domongi. Kandhane kaya ya Met ya. Kowe ngerti ra, Men? Gak iya aku. Kowe rong kondang kok jaman kae. Lah niki lho. Lah kok apa? Anu Nduk, Pak, salam kanggo Pak Eko. Pak Eko. Zaman itu- Kameramen ya. Kameranya mana Itu, kameranya? Itu. Yang mana, yang Itu. Pokoknya Kalau nggak kuat nanti dada ya. yang murup. Halo Pak Eko, terima kasih Pak Eko. Semoga sehat selalu, bahagia selalu. Sarangeo. Kowe langsung WA aku, Mas, nomor rekening Okva ngono. Sekarang ngewe. Pak Joko Marsilo nggih sampean sarang hiyo Ayo, ya piyayine mriki. Pak Joko,
Sarangi yo. Ngawur aja to, Mas. Pak Joko jak guyon. Nah iya. Ayang-ayang ya, Dek ya. Nggih. Siap. Pak Joko biayine ora neko-neko. Mboten. Tajem. Wibawa. Dadi pamong kowe 30 tahun lho ning kene. Alah. Ngantek nolak-nolak pokoke. Tuh wong iki kok. Nggih. Ora penggerake Pak Joko apa ya kelakon. Gak jalan. Heeh. Yo, apa ki mau ayang-ayang? Ayang-ayang. Rale piye to, Pak? Rale piye, Pak? Yo, anu kuncine D. Kaya Balonku ada 5. Orang ribu. Bukan. Aku suwi lho banyu lagu ora metu. Piye rale, Pak, piye, Pak? Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggen kula laput tresno datang kendhat saking coba tarewangi tapateni Oh, Pak. Pon. Oh, kayak lagune piye kae? Nggo banci-banci kae piye? Duh, dewa-dewa gede tawa kadahane maratuwa tak nuruti tak ototi nak krungu maratuwaku ya. Jane ya wedi lho Lah jane ya cek umpan. Jane ya wedi jane. Gak pate sungkan. Suwe-suwe saya gedhe nate. Kok manut ae to kowe iki? Lah aku diumpani. Iya, diompani ya kudu dipangan ya, kan ya. Kudu dipangan. Ah, lek Mbak Opa ki lek nuwun sewu ya ora kok jeneng aku pamer enggak. Nggih. Pripun? Iki nari ya apik, Nari. nembang ya apik, Apik. pasuryane ya apik. Nggih. Dekik nggon janggut. Bojomu dekik nggon ngendi? Niki anu wape deki Pak dadi. Ora kan dekik ya salah Bolong sitok to to, berarti. Mas. Dekik salah sitok. Nah, iya. Nggon Iki lak janggut. umum, bojoku ora umum kok. Berarti Siap, kuwape kowe. dowek iki kabeh ngono. Diomane Dekik ora kabeh. dipangan. Biasane nek nyauri dekik nggon bokong ngono kok. Pak. Gak, ora. Omah didelok. Dan delok. Ya. Mangga. Mbah, ayang ten iki niku kula namung nuruti sing nanggap. Leres. Gitu. Ngangge musik pancen permintaan dari panitia. Nggih. Ning Cokolo Mongso nek geseh ing antarané para penonton satu, penikmat satu dan lainnya. Nggih. Gitu. Mula saking menika nek kaya dene kula panjenengan niku sing berkuasa sing nimbali awake dhewe. Leres. Nah. Ibaratnya awake dhewe iki bakul kudu iso ngedoli apa sing dikersakne konsumen. Leres. Terus seni menika nggih no jaman kelakone piye supaya tetap berkembang, piye supaya tetap digemari oleh masyarakat. Betul. Nggih to Mas Kangko. Nggih. Beda drastis kalian Binjang Dalu wonten ing Bojonegoro. Panitia pancen sing nanggap niku ngersake tus digarap klasikan. Klasik. Wit saka talu wae digarap klasik, jejer ya klasik, ora nganggo musik. Nah, ning panggah dikai dagelan. Sesuk dagelane Sinten Mas? Sinten? Cak Dodok karo Cak Kampret. Oh. Kok iso ya? Bisa. Loh. Kenyek. Ora ndelok Mas aku. Walah. Ya manggi Pak Kangko lah. Jenengan titeni Mas, pokok sesuk kae enak wong guyu. Berarti niki niki wis jelas. Ya nggih. Ora kok darai tenan. Aku mampir ning omahmu lho. Jon. Alah mboten usah malah. Iya ta, umume kan monggo pinarap aku monggo sing gupoh ngono lho kok Ah iso. mboten lah nggih mampir mriko mawon. Mampir nggonmu kok iso. Ngono diampiri tok ora dijak tanggapan. Ora sakit. Kan sakit.